Pintu masuk kawasan wisata Jolotundo Nganjuk dulur-dulur. Ramene kaya apa yen akhir minggu ing kawasan wisata iki. Terus tenda-tenda kang iso disewa ya ngarep kae kaya tenda dipirsani dhewe resike kaya apa. Yen toilete bersih berarti tempat yang lain insya Allah dipastikan bersih. Uga ana bibit-bibit tanaman dulur gak enak regane. Terus iki yen gak kliru apokat 30.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pintu masuk kawasan wisata Jolotundo Nganjuk dulur-dulur. Dino iki dulur-dulur tak jak mlaku-mlaku menikmati akhir minggu dulur-dulur. Iso dipirsani dulur-dulur ramene kaya apa yen akhir minggu. Terus ngarep iku ya dulur-dulur yen pengen roh arah-arah iso maca petunjuk. Aku rene wis rada suwi dulur-dulur sekitar hari raya mbiyen, hari raya lebaran. Ternyata banyak sekali perubahan dulur-dulur. Kafene luwih ombo. Ki jembatan gantung dulur-dulur salah siji daya tarik ing kawasan wisata iki. Terus tenda-tenda kang iso disewa tumrap pengunjung dulur-dulur. Hargane sekitar 250.000 dulur-dulur yen gak kliru per tenda hari-hari biasa. Yen akhir minggu ketoke sekitar 300. Tapi yen tak gatekne kuwi ana macem-macem dulur-dulur, mungkin uga hargane tergantung gedhe cilike tenda. Dulur-dulur langsung takon wae nang pusat informasi, uga bisa digoleki nang nggone internet dulur-dulur. Bab kawasan wisata Jolotundo iku amarga wis terkenal, dadi yen awake dhewe ngeklik ana internet langsung muncul. Lokasine ing ngereng-ngereng Gunung Wilis, terus nang nggone Alas Pinus lan Kali Berbatu dulur-dulur. Bakal tak sepil kaya apa kaline. Sakliyane jembatan gantung, kali uga dadi salah siji daya tarik dulur-dulur. Ayo njajal mudhun neng kali. Terus sing perlu dicatet maneh, sanajana panggonane kuwi nang nggone alas dulur-dulur, kasarane Alas Pinus, tapi kondisi kebersihane patut dijaga. Sepanjang jalan aku mau mulai masuk pintu gerbang sampai kok kene gak nemu anane sampah sakwek wae lur. Dadi iki perlu dadi pertimbangan kanggo pengunjung. Dadi resik banget kondisine. Apa meneh banyune dulur-dulur. Beninge pol-polan, terus yen apa ngliwati watu gedhi ngrojok ngono enak banget lho, tinggi ndekek sikil. Mergo ya wis ra pantes yen kaya aku arepe kungkum. Ning yen tak gatekake lur, isih akeh uga wong-wong dewasa kang uga njegur ngancani putra-putrine lur. Iki iso dipirsani.
alas pinus lur. Kaos ireng ku yo bapak-bapak lur ketoke. Ngiwonengen lur. Dadi ana tenda kabeh yen akhir minggu pancen akeh tenda sing terpakai, malah kadang-kadang kabar iki iso sampe kentekan barang. Yen tak sawang jumlahe iso atusan lur jumlah tendone. Ukurane yo macem-macem mulai mung kanggo 3 utawa 4 keluarga sampai kanggo 6. Ya ngarep kae kayake tenda Korea ya istilahnya. Tulung yen salah dibenerake. Tumrap aku, Jolo Tundo kuwi nomor 1 kang gawe aku seneng bola-bali mrene. Videoku bab Jolo Tundo wis ana 3 dulur-dulur, malah iso-iso luwih iso dibuka-buka nang gone channel iki. Ning wektune beda-beda lur, dadi ya mesti ana perubahan. Ki kandang kidang lur utawa rusa. Cah cilik-cilik bakal seneng ngene iki. Lah iso dipirsani dhewe kandange rusa wae ya resik lho lur. Anak piro ka 1, 2, 3, 4, 5, sekitar 5 lur. Oke, saiki minggir maneh lur. Ana wahana-wahana tambahan. Terus kali cilik sing biyen liar iku saiki wis dadi wahana maneh lur. Uga bening lur banyune. Weh nggih ngedem pikiran. Penak banget lur. Hawane mesti wae adem lur. Yen gak kuat adem kudu siap jaket. Tapi kaya situasi iklim kaya ngene iki panas banget, dadi cocok lur mlaku-mlaku neng kawasan wisata alas kaya ngene iki. Oh iya, ana uga wahana utawa kendaraan ATV lur kang iso disewa. Terus kabare uga ana flying fox, terus ana outbound. Yang dulur-dulur ngersakake iso berhubungan dengan panitia, dengan ya iso yen ngersakake fasilitas-fasilitas ATV lan sak panunggalane iso berhubungan dengan pengelola kok panitia to. Ayo saiki njegur kali maneh, mau awake dhewe nang nggone seberang kali kan lewat jembatan gantung. Saiki mudhun nyemplung banyu dulur-dulur. Dadi wis balik nang nggone sisih mau. Dadi saka aku nang kene iki arah bingung dulur-dulur. Terus terang wae apa meneh aku gak tahu salat nek musolane kene iki, dadi yo tetep sampai saiki gak roh arah yen mara rene. Saranku yen mrene gawe sandal gunung atau sepatu sing gak gampang slip lur. Yen
becike pancen sandal gunung lur. Dadi kadang-kadang ade kan gak ngerti ana watu sing licin ngono. Luwih aman. Lah terus mau awake dhewe sadurunge nyebrang liwat jembatan gantung, sisih kiri jembatan kan ana kafe lur sing saya gedhe, uga ana hiburan live musik lur. Pengunjung uga diperkenankan kanggo nyanyi utawa nyumbangake swara dulur-dulur. Ki aku wis nyebrang mlaku bakal balik nang nggone ujung jembatan gantung mau dulur-dulur. Iki tenda-tenda kang lokasine ana sekitar Alas Pinus dulur-dulur. Tinggal pilih saiki dulur-dulur tak sepilne kaya apa toilete dulur-dulur. Toilet salah siji ukuran kebersihan menyeluruh saka sebuah rumah utawa sebuah tempat. Dipirsani dhewe resike kaya apa. Yen toilete bersih berarti tempat yang lain insya Allah dipastikan bersih. Uga ana bibit-bibit tanaman lur mulai duren 30.000. Terus ngisor iki kaya jeruk dulur-dulur gak enak regane. Terus iki yen gak kliru apokat 30.000. Terus ana pelem 20.000. Terus wit apa maneh ngono kanggo dulur-dulur penyuka bercocok tanam. Bibit mau ukurannya murah loh dulur-dulur. Iki aku wis teko ujung jembatan nalika awake dhewe mau arepe nyabrang dulur-dulur iki papan petunjuk sing tak sepil pada awal video tadi. Oke dulur-dulur sawetara sakmene dhisik. Wassalam.